Genderanipun gambar apa, Gong? Kuwaji. Masa ngepaske cangkem kok iso pas to? Aku ngomong ngepaske. Genderane gambar apa, Bagong? Anu. Gambar apa to? Ces Trisula. Ces Trisula. Lho. Ora pangan kuwi ra. Wadyabala Traju Tresna to? Heeh. Ngeceh betul nek kuwi kebangetan nek kuwi. Iki anu batur e ngeceh ratu. Ya, Mbah. ngapunten. Wah, anggere nyorokke aku nek keplaki ndiasmu. Lah sampeyan niku yo renyah ngoten lho. Nyai kok anggere ngendika kok, wah kula gumen. Legahe sing sae. Nah. Muni sinuwun Ndorowati tancep ngenten iki tek. Niki ming dhewe lho, ming dhewe. Ning penonton iku iso kabeh anteng. Ngrungokke pangandikan iku Ndorowati. Jagat paesane iku boto lho jagat paestu ngono. Lho, Petro. Prajurit saka ngendi, Petro? Lho, gambare Ces Trisula. Inggih sinuwun. Wah, adalah. Wah, apik ning ora sana. Oh, mbok guyu to. Ah. Piye to? Ora gelem guyu sajake nesu tenan iku. Dian. Mangan apa, Gong? Oh, edan. Iya. Ketawa sekarang. Seneng lho. Kang Putra ajeng napa? Anake sapa? Ale Marta. Ayo anakmu. Ndara Stijaba Narkasura niku ajeng napa nggo wadyabala? Mula tak takonane. Amang takoni, nek ora iso jawab bijine nol. Mbah.